perkutut apik Kang Kate len bayari nyong ya kan namanya ora iya nong ora pala i nolo an i nolo luten nyora ni nol wis temenan ki ya dengan perkutut apa bisa kalau si ora pan didol ya ku apa ngono nyong wis ngono wano menandingan emak maksudnya apa len Kang Lupit perkutut dekene kate ke pendaringan kebak kowe kaya ku maksude oh perkutute ke anak katuranggane kowe maksuden ini ora pendidol ngono iya no perkutute nyunge oleh nang anu nang lengasan dah ngomong sing genah lengas primen wit lengas nang angon wit lengas oh maksudnya nang angon dah kowe oleh nang wit lengasan kaya kowe oh iya wis paham lah wis kowe mikis bayari nyong bae ngono nah iya nung anu oni nung meme no up apa hubungannya perkutut karo bebek endok ente dongan primen Kang Kate sing ana hubungane karo bebek ngendok yang dipakani dopeni gadine bebek ngendok kaya kuwe ya apa ora Kang Lupit wis karep-karep kon wong loro wis mono wis tak kringokna bae yang penting aja kantem-kanteman kaya kowe wis ora apa-apa ora ke hubungannya apa perkutut karo bebek ngendok ane yang urut uwe no bebek ngendok men lah saiki ngono bae wis enteng ngareng ngopeni perkutut ya li bebek lanang-lanang ngendoke pan sing di prime wis gak hubungane wis lah kayong sore sida tuku wis nyongor sida tuku wis nggo sampean bae wis dopeni sampean nyongor sida wis moh